Durung ngomong wis disawer. Gak apa-apa. Lho, gak kurang sing ngekei Mami Okta lho. Maruku. Mas, kula rondo, Mas. Timbangane wekku medhak gak apa-apa, Mas. Rondo lah terus sing ngeturno nduk mburi ku mang sapa? Ngono lek geger ngono jarene kok aku sing adu-adu padahal ya dirimu sing kaya ondolan. Lha apa aku ondolan? Lah apa? Gak mungkin nek ondolan fotoku dipajang nduk kene. Ya ngerti ya saiki dipajang nduk kene dadi pamflet. Meneh gantine surat Yasin pamfletmu. Surat Yasin matamu. Gini iki kula riyen apa jenengan? Sakarepmu. Lho jarene biasa iku sing ayu dhisik, lek dirimu ayu iku ya disiko. Kon mikira Mikir piye? iki itu request teko Bapak Roni Bapak Jarwo. Request apa? Njaluk kok gendak. Parian. Oke, saderengipun ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa Mas? Kula jek wayahe. Astagfirullahaladzim. MC iki lho. Aki ki mang wis suluk salam tapi ra enek sing jawab iki kurang banter. Ngono lho. Anjene kono elek kono sing jawab. Lho lah ya mergo aku elek iki gak ono sing jawab jajal sampean sing ayu. Ya siji Mami Okta sing salam, akeh sing jawab. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Kurang kompak. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Selamat sedaya pamong desane. Ugi selamat sedaya senimane. Sik, sik. Apa? Nek benere macakmu iki wedok, kudune iku sing gandes luwes, sing anggun, ngerti gak? Ora terus ngene lanangmu aja ditokno mi. Bengi iki anjene wedok. Terus kok awan siji jenengku. sapa? Saiki kan Mami Okta. Nek Awan Darmanto. Sing genah ngono sing anggun bisa awang ngene nduk tengah-tengah. Monggo dijawab kanthi sareng-sareng kanthi ikhlas. Kula dongakno mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sean jamian munggah tapuken Sora wedok. Sore wedok. Iya. Ngaturaken. Rada cilik. Ngaturaken. Cilik kas. Cilik kas. Kayak banci bedegelen. Sugeng dalulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Kula dongakno jenengan sami pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Tumrapipun channel YouTube. Nggih, mboten supe ngaturaken sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion, MKD saking Mojokerto ugi Baskomania. Ugi sinten malih niku kirangan nggih matur sembah nuwun telah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya wonten apa yuk? Wonten komedi humor. Ludrukan terbaru. Nggih, terbaru. Terus apa malih? Sido. Wonten campur sari. Terbaru lagi nggih, Nggih. campur sari nyandele wong anti galau. Lan mbok pilih jenengan pengin pirsa sejarahipun seniman saking keluarga Jawa Timur. Monggo dipun pirsani tenggene channel YouTube Gundul TV. Yuk. Nggih. Patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari. Nggih. Ayo nyapa dulur-dulur sabu sing kang rawuh. Nggih, matur sembah nuwun kagem rawuhipun penggemar setia sabu seluruh Jawa Timur, sabu Sobo Punden matur sembah nuwun rawuhipun. Sugeng Ugi saking Balong Panggang PT Anggrem matur sembah nuwun.
Ugi saking tim Kopior, nggih Mami. Tim pedhot jalur langit niki tim Kopior ana pariane. Nggih, mangke mawon pariane Mami. Abah Jarwo koncone Abaroni. Nggih. Tim Kopior Setro selalu di hati. Nggih. Tepuk Nggih, tangan. matur sembah nuwun rawuhipun Nggih. tim Kopior saking Dalu Setro. menika sound systemnya yuk. THC Audio. Lighting. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Saderipun kawiwitan bedayan Sekarsari anak-anak wedok awake dhewe yuk. Nggih. Dipun wiwiti duo gak jelas. Padatan saben bedayan Sekarsari kang dilajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Yo yo Nggih. matur sembah nuwun wis warga nang kene tumplek-plek sae. Nggih, niki wonten sing dereng kampung sebut Mami, tim Samudra, New Samudra. Matur sembah nuwun Bapak Kuswanto ugi Sekoto Bacan tarik matur sembah nuwun. Saking Lamongan Selatan matur sembah nuwun Sabu. Matur sembah nuwun Bayak Goprak kagungane Mas Niki Arek, nggih matur saking sembah nuwun. Pak Pokula kali Mbak Vida saking Saking Radar Mojokerto. Matur sembah nuwun. Radar Manapa? Indonesia. Indonesia. Ngaten. Nggih, Mbak Vida. Sing gadahi napa niku Mi? Napa? Kopi napa? Kopi apa? Nggih, manis Jawa Timur niki lho Mbak Nini. Nggih, jeragane kopi Mbak Nggih. Nini tapi bojo kula Pak No. Abah Kusnan matur sembah nuwun saking Lakar Santri Sawung Galing matur Mas sembah nuwun. Aan sugeng dalu. Nggih. Langsung kemawon Mami, wedalipun sampun dalu. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Neng Bella Sekawati dan Neng Adis Arista. Niki wonten surat saking Lambangan panitia Mbak, Bapak Kades Mulyanto. Angsal salam dugi Bapak Kades Segodo Bancang tarik. Bapak Slamet Riyanto. Nggih. Mula bayange goprak akeh tinggine jami'an tak tinggal gletak siat Sidoarjo akeh gantine sak lembar godhonge kara watana sabar momong putra Jambu alas kulit ijo sing dikakas wis duwe bojo seneng bojo aja kemaki beda bojo beda rezeki. sabaripun Mbak Bella kali Mbak Adis dipun lajengaken Si cantik jelita Ning Dias Aulia dan Ning Rani Asmara. apa iki PT Anggrem bagian PT Anggrem iki Mbak Vida saking Radar Indonesia kali Pak Po
aja golani lepet sairis golanono abang ijone sambelane sing ireng manis belanono anak bojone sabaripun Mbak Rani kali Mbak Dias Sing duwe gunung cupak ning sanana sanana kempes mboten niku digantos dikantos napa semerbak sanana kempes semerbak nggih niki kalih ning Marsha Aprilia triplek mula brengkone cagak radio montang manting bojone loro selekor dina karangan das rupane ora padha iku ngono sifate menungso ana sing apik ana sing ala suaraku jebles iki Mbak gondot PT Andrem ae oleh ser gak apa-apa kon boleh jamian aku bolo apa jarwo ambek Baroni tiba lajengaken pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya manis Jawa Timur ning Nyantika Dimasari dan ning Kiki Amelia pelaris damar opo lilin matur suwun sing duwe bayang koprak nggih jeragane bayang koprak akeh tinggine request damar opo lilin kudu dituruti karepe mangan bandeng dicampur roti bojong gandeng pancen manas ati nek rempeyek akeh kacane senajan tuwek aku akeh sayange kaya Pak No iki Di Pak No aku tetep sayang selirane temen dah soalnya Ian gak teko dipun lajengaken monggo sing duwe horeke sak Jawa Timur ning Ika Rempong dan ning Aniku malah iki ana parikan heboh dikongkon maca Mbak Amel Bapak Jarwo kancane Bapak Roni tim Kopyor Setro selalu di hati pokoknya jos Jos
Sugeng dalu kula aturaken dumateng Bapak kula Ardi. Bapak piye ya bojo ngono ki. Sak keluarganipun Mas ingkang Ardi. sampun rawuh. Nggih. Ayem iki mami tekani Mas Ardi. Lah kuwi apa iki? Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, Ning Rizky, dan Ning Wikum Sukrisna. Nggih menika tiga darah obat antibiotik. Nggih. Penggreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono, dan Ning Titin Subayu. Catet. Pengereman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Mula pring kuning Mbak Susan cagak radio. Aku montang manting saiki teko bojoku loro. Aduh. Alhamdulillah. Badhe kula aturi mriki pemain sinetron saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama Ibu Endang Sugentut Dalam dalam sinetron CEO yang terkutuk. Ning Sartini dalam sinetron CEO yang CEO yang tak terbalas. setunggal pasugatan mriki badhe kula aturaken senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary, Mojosari, Ning Irma Arifin saking Jombang,
tepak bangsaku tak tang gentuk sedot. Aku tahu biyen nyedot kesetrum mare. Nggih menika kala wau pasugatan Bedayan Sekarsari sesarengan ala artis seniwati Nggih. saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih, Yuk Mami. langsung blender mengguri. Langsung kemawon sesarengan campur sarine. Delewung anti galau. Sumangga. Oh, oh. Oh. Pamenutan saking keluarga dalem Bayang Koprak Lambangan. Setunggal tebang Kamar Ropo Lilin. Wane ngendi digawe kenendi suwe bebarengan nono kejelasan ang jadi pikiran jadi pitakonan insun duwen riko opo amung konco. Kamar apa lelen, buyar apa gawen, nyawang tekan riko, kurang yakin. Kamar apa lelen, kerjaan apa digawe, nyawang tekan riko, semene bae. Kadung duwe niat, ati ojo mamang, mumpung durung pinggan, welas ilang. Sumanun Bapak Cicerwo. Anakku lanang Mas Aang. Ayo Mas. Semanun Abang. Matur sembah bos traktor, kantor santri,
setunggal tembang abang-abang lambe kasih jenengan sami. Ayo Mas. Katur kojo yang menyaksikan di rumah di channel YouTube Budi Wijaya Dion. Suara piye wong jana? Aduh, aduh.
Nggih menika kala wau padatan saben bedayana sekar ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk, Nggih, Mami. wonten wara-wara wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Aris Joloteng. Srengeng suka kudu eling lawas padha bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli Meriti di malam hari Lan kula Neng Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.